Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Tok dedok ngono. Dijabut. Apa ya enek to? Wis ngobane wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong nangkap terus wis ngobane wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Tok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis masak dalang kok kukur lakang. Omong-omongan tidak. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune. Ya apik terus. Kalem Pak Ne. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus Cium dulu. Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahas nyejel apa bahas di luar pementas. Pak, apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Nak siapne mansi ya Pak Ne cium dulu. Wah, wes ya. Yes. Terus mangane teko teng. Nah, terus. Kuwi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mike cilik. Iki pakne makme. Oh iya bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah. Didulang no, didulang. Ya ampun. Hei. Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kaya ngene iki. Ya ampun. Kuruin aku jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. Sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pak Ne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pak Ne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pak Ne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pak Ne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndak enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pak Ne iki ben-bengi vecenan karo sapa. Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pak Ne karo aku ya ampun Pak Ne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pak Ne atiku lara. Ora Bune, ora.
blasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenan atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu male wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cek tok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicet centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegawa rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kondalang kok. Lah jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis. Remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo Pak Eko. Iya. Sepotane gundul-gundul pacul-cul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dong.